memang salah, berat hatiku memikirkannya. Bon, kon jare iki mari gegeran ambek anak buah cak gembot. Iya. Lah iki telon sing ditambung anak buah cak gembot. Waduh, lah kok tambah bangga ngono iki. Ayo wis diparani kok gak trimo. Ya ngene lho. Winginane aku ngomong ambek Vio. Lah terus kan lak terus aku ambek Vio ya apa? Jangkrik kon iki masalah video ae gegeran bon lelaki opo kon iki sampai kok belani tarung-tarung tak kira perkara opo li. Aduh bon, pancet wis jelas sih perkara ati ngene. Si rungokno si aku iki jelasno. Wingi aku ngomong-ngomong ambek Vio, dhek ngejak ngomong aku. Terus aku langsung disamblek karo anak buah cak gembot. Ya selamat ae ono suar karo cak bokang ambek cak gembot. Terus dipisah wis. Si Allah kon lu wis ro video iku kendakane anak buah cak gembot kon cek nyanyi apa wedokane gak mek siji le. Asline iki lho, aku ora ono apa-apa ambek Vio. Ya mek saking ae salah paham kabeh. Ja, lah kon lho, lapo omong-omong ambek video lho lapo. Ya asline iku aku gak ono apa-apane. Ya mek saking Vio wingi ae ngejak ngomong aku. Ya wis akhirnya aku jujur nang areke. Lek aku iki ono rasa nang areke. Wah lek kon iki pancen gak enak meneng yo gak salah nak buah cak gembot lek ngepruk kon iki. Asline yo bener ya. Tapi kok gak iso lek moro-moro langsung main tangan ngono. Wis rek, biarkan Vio bahagia dengan orang lain wis. Wis saiki ngene ae bon. Kon ojo lemah-lemah lek masalah cinta wedokane iku gak siji. Kon iku aja metu wae. Wong kon iku lho gak duwe pacar, kon iku jomblo. Aku iki motivator cek arek iki berubah ngono lho cek gak keben hati-hati tok ae. Wis ngopi tanan di ngono wis. Wis saiki ngene ae. Karena wis masalahku tak gawe dhewe. Yo kacok kon wis. Ayo ngopi. Aduh, waduh merek. Kemopo iki? Ala kutu putara. Waduh menang. Dekat sampai. Oh, itu ekstrim. Foto enak ya caranya. Betul. Lapo sampean awan-awan kok kumul-kumul sarung itu. Rotok berebut ya, men. Iya ya. Operatorku rotok sumpah ki. Kuna berebut barang zaman. Iya. Untuk jamu kono kok. Iya ya jane. Aku ada dadi gue nyambut. Koyor-koyor hari. Ngenteni arek. Kono arek takok sapa dikongkon lho. Iya iki manut ini ngono arek anu teko aduh. Ora arek elek tuku jamu. Apa Tuhan ta sapa polana dikongkon ngono. Waduh ya, aku bawa ngene ate tuku jamu dhewe gak enak lah. Kan ngenteni arek iki. Moro sama pendembong ya apa aku ya. Enak jare semua budhe embong. Ngrondo, ngerti kok mulia man. Banget. Parah sampean sehat. Oh, yo enak nyambut lek sama mau turun malah mulia tepak tambahan. Dalem moro ketemu Satpol PP aku. Teko diunggahno nang truk. Ya apa? Enak ya, Jalul. Timbang sampean diterno Pak Purnomo, apa penak sampean? Terkenal sampean. Viral. Pak Gundul warga RT 6 ketemu diantar ke Pak Purnomo ngono yuk. Wah, iso sama waduh tambah soro aku. Ya sadar tak ndelok anak buahku aku. Duh. Apa anak buah sampean iya pirang-pirang dino gak tau ketok iki nandi. Tak setrap ngono, cancang di tengah. Wit kono kuburan ngono tengah. Lho. Lah kok Yo perkara gelembek lanang yo. Gara-gara wedokan yo, wedokan rebutno perkara wedokan tok ae. oh, arek saiki. Yo sak tinggal yo. Siap. Oke, iya jambut. Tuh itu ono arek ya Bang Greges. Pirang-pirang dino ya awane wadem. Habis kudu tak lawan no ngelak. Adem wis biasa. Masuk rek. Apa? Dil. Mas jaluk apa mas? Jaluk. Sama saya ada gelang sia liyane nyerimpeti wong tuwek ae. Orang pengen njaluk iki.
kepengin apa, Kak? Yo. Tapi ono syaratnya. Apa syaratnya? Selendiken kok pengen bapakmu sing kanan ping telu yang kiri ping telu. Wani apa, Kak? Ngawur mas wong tuwa untuk ketulisan. Lah wani apa, Kak? Yo gak lah. Ya wis, ya ora usah es-esan non. Mumet itu suara. Awake kok granat itu. Mak gendut. Tak idok kan kok sesuai. Duh, ono arek sing digawe rebutan ngenane. Rek remek. Nanti Masmu yo. Mas Yana loro. Duh, loro apa wonge? Loro weteng wonge Mas. Terus wonge koke kekeselan kakan dodolan. Ambek lali maem. Mangane dadak lali. Mosok tidak deling notok ae rek. Iku paling apa jenenge njaluk rabi yo. Dendi wonge? Ya wis iku lho Mas, sampean parani sampean mlebu wae. Assalamualaikum. Waduh, katur-atur tok ae. Masen. Turu-turu wae rek. Mas. Tangi. Mas. Rek siluman kebo. Jangkrik. Loro. Bukan tak kira siluman kebo arah Gendeng sampean. sumpah aduh. Sampean loro apa Mas? Aku suara iso dilokno siluman kebo. Wis temenan. Lek loro iku ya ngimpiku aneh-aneh, kok ngerti. Aku mah ngimpi kok diuber siluman kebo lho. Lah ngono tangi-tangi ndol awakmu waduh koyo kebo. Ngawur ae. Aduh ya. Oh iya, mau aku takut film mencari loro nganu kekeselan kerja ambek telat mangan. Koyoke ngono aku ya. Wetengku loro wis 2 minggu aku. Mosok kudu didulang rek. Waduh ya apa ya? Iya koyo iki. Yang jauh rabi berarti. Waduh. Masuk rapi maneh. Hah? Masuk rapi maneh. Iku Mas, aku tak gawakno es sampean. Lho kan ku ya apa sih, Har? Lah ngaku iki loro weteng kok pokoke es iki lho ya apa? Loh, pendinginan Mas. Kalau ngeloro kan hawane ku lek panas ya mangane lek kena es kan dapet di apa cek di awak iya apa adem seger kan pendinginan. Aku iki loro, tapi sing luwih loro kok awakmu ngono lho ya. Ya ora. Ya ora iso aku mangan es ngono iku. Lho, Mosok gak iso. es opo iki? Es teler. Waduh cocok aja no ya, tapi ora iso Har aku. Ora iso. Ora iso sih. Han. Oh ya wis. Wis, Wis ombe ae. iya wis enak anu suwun ya wis di anu Iya. di sabange sepura. Dang waras Mas yo. Iya. Dang waras. Suwun Ya, Har. Assalamualaikum. Waalaikumsalam suwun. Terima kasih banyak yo. Oh wis arek gak pokro iku wis arek loro di gawani aduh. Wetengku iki loro digawani es teler sajakno enak. Aduh arep gendeng. Wong tak sambangi lho mau tak es teler kok tambah ora gelem yo. Tahu sampean yo ngono wong loro di es teler. Lho, iku jenenge cek tambah mencenarkan tubuh ngono lho. Apa? Wis tak tinggal ngombe sik. Iya. Ayo, Nduk. Panas sik kerukupan ae. Saya tepak tuh es mau. Loh. Loh, lah iya Pak Gondol. Lah apa nawan di kuburan dhewean nglamun pisan. Oh, paling jauh rabi paling. Tapi yang ngono untu entek kono bengkel ae. Paranane wis. Assalamualaikum, Mbah. Nglamun nerek di kuburan. Waalaikumsalam. Arek ganteng. Dengaran beredar gak ngajar kan. Lho lah iki dina Minggu lho. Sampeyan lali ta ya apa? Kok dikon ngajar ya kesel ta, Bos. Oh iya sudah. Iya ya saiki dina Minggu. Tuh Iya lali sampeyan nih. kesuwen jomblo wae paling. Nang Sampai rapi. lali dino. Ndang rapi ngono iku. Gak kesel ta. Lemes lambemu. Yo kesel lah jomblo to arek. Amen lawan-awan lho, kemulan iki lapo genahe. Wong gak suwe awakku rada ngreges kabeh. Sampai bun-bunanku lho sampai anyep kabeh lho ya apa wademen no. Kademen, Iya. aku ono iki solusi amen cek ndang waras. Lho kudune ngono gak kepinan kono aku jamu Lho, apa. Kudu jamu duduk iki lho, es. Lah,
sampean dadi wong kudu tatak Cak Dul. Kudu tatak. Ngono ya. Iya ta, awak lek wis adem ditambahi sing adem kok waras tadi. Gak remek arek. Lah kok iso remuk lho. Lah ngomong greges kok iso katen mbok es. Es apa iku? Teler ra boso enak. Oh lah kon seneng lek wetengku melok teler pisan. Ya ora kan aku kan solusi ya. Lah awak greges wis dilausno. Duh remek arek. Wong greges yo ya jamu tuh es. Jamu. Yo iya ta tuku-tuku jamu. Lah kono es iki. Terus apa iki? Terus sumbin dhewe iku. Sampai Sampai kena gelombang. aku terus kaya lah lari. Mbah, sampean ngerti ya, Mbah? Lanai lho, ambon. Winginane iso gegeran lho, ambek anak buah Cak Gembot. Masalahnya apa? Rebutan arek wedok, kebacut ta ngono. Akhire untung ono aku mbek Mas Bogang. Tak pawisa. Lah kok sik ngeweye lah ya rebutan arek wedok iku adik Mas Enai lho. Ya opo arek iku? Oh, ya bener Har. Mang aku mang ketemu Cak Gembot tau Har. Lah terus diceritakno iku jarine disetrap anak buah iku. Koyoke kenemenan koyo lek nyetrap koyoke. Sita lah tapi masalah arek wedok kok koyo gak ngomong aku ya Har. Lah golek arek wedok kok masalah ngono karek ngomong tok lah golek-golek lah iso ta. Sampai direwangi geweger terus arek nom sampean saiki gak masuk. Tapi anu Har engko deloken ya. Soale koyo kenemenan wong Cak Gembot iku lek nyetrap anak buah. Deloken yo engko yo bebeke saken Har. Duh, meteges sampean iki. Wong golekno arek wedok kok iso-iso wong sampean jomblo sampai saiki. Tapi lek sampean jen iso golekno, aku daftar nomor paling 1. Siku nomor 1 kudu aku. Engko wis coba tak cek wis bae apa Cak Gembot engko kenemenen apa ya apa wis ku cek aku ae sing nganuno nglarui. Remek niku. Lah kok niku karo aku asline yo iso golek wake no ati tak rent tapi 23 ah. Kok yo sampean. Yo, tapi aku lak sungkan ambek awakmu. Alah pret. Wis bullshit. Ngono wis anu mari ngene. Apa yo? Anak buah Cak Gembot iki. Apa? Deloken. Iya ta Saken ambek esmu yo ndang gawon ngale ngono karo iku senenganku. Wah, awak remak to mbok es iku gendeng. Ya wis tak nganu sik. Tak rono sik ambek tak NTP ya, ambek tak ngombe es iki. Wah, awan-awan saweg bos. Ya wis, Mbah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, remak. Soalnya aku golek rene tukokno jamu. Yo, leling. Duh, bocor halus semuanya nih. Arek gak kenal sak turu maneh ae. Kudu arek kuat. Lek rokok sing 100.000 sak pak iki kan ora ya. Closing iki. Timbangi kok arek tuku rokok ora jelas belas janan. Dhisik rokok dikliki ya. Saiki kok rokok dipijeti yo. Kok kena asam urat. Wis tak golek ae wis. Golek ndek ndi yo. Lari keblek iki. Iku Cak, piye? Derek lapo dikene niku? Kena bisa Mas. Lek rokok yang 100.000-an lho sak pak. Waduh, Lapo kok dikene? iya. Waduh, opo kon? Ya iki yang wingi Mas. Aduh, arek iki. Lu bosnya jangan. Gelut ae. Oh niku cocok geger-geger. Masalah arek wedok meneng sini-sini ngono. Sak kanca maneh gegeri. Wis tak kandhani mang Mas Kang. Winginane salah paham ya Kang. Wong aku lho dijak omongan. Lah kok malah anak buah Cak Gembot dikira aku ganggu pacare. Lah pun jen kon bon sing anyap ae.
Ya yo rupa-rupane lho delokna koyo ngono. Ya bagus lho ini. Wis aja salah-salahan kon niku. Kon yo ngono lan gelut perkara arek wedok ambek kanca dhewe. Lah yo wong kanca iku ndek ndi lek kono napa-apa sing nulungi ya kancamu, tanggamu, duduk dulur adomu. Bener ini jak Kang ngomongan sama ini. Temen lu tenan yuk ketok iki susuwe. Golek rokok aku sing 100.000 sak pak ngono lho. Oh, jangan ya ono sama. Lho rokokku ngono, gak rokok sing dipijet-pijet rokok setruk. Dipijet-pijet yo wis tak Dipijet-pijet aku yo. Ya wis tadi. Lanjut Cak. Joglut-glut maneh ngono. Ya. Oke. Wis saiki meneng-menengan. Lah aku dhewe iki saiki. Ayo marani anak gua Cak kembot ae. Bisa. Ini nggo padha Cak kebokang sik tes iki lho. Sik tetep rukun sak kanca. Celeng ngono do tadi arek provokasi tok ae. Nang ae tak terang mulai. Mungkin ono ae ketan. Mbok arek ono ae. Nanti ya enak ini. Hidil, apa? Ngek congek. Tenang aku enggak berani bapakku. Engko tak traktir kan. Tenan yo. Oke. Loh, iku Mas Faris lapo kok ndek cancang ndek kono? Ayo laporan iki ayo. Gawat iki. Wis ayo, Say. Ngomong ke Mbak Sia ayo. Iya. Assalamualaikum, Mbak Bio. Waalaikumsalam. Ucil anak apa? Mas Faris ditalen, Mbak. Ambek siapa? Tak kembot. Lah apa? Gak ngerti. Wong sampe lemes, Mbak. Ayo ditulung. Iya ta. Ayo wis ayo. Tuh ya. Nggak bener ah. Ngawur sak kembot tuh. Anake wong iso ditawaleni ndek tengah-tengah kuburan ngono. Opo lek ngono? Akan ablas sudah kembot tuh. Tak paranane tak kaane es ae wis. Lho. Si. Kok koyo sapa? Video sih tak mundur sih ae wis. Cek ndi sih Mas Faris? Loh, Mas Faris sampean apa lapo nek kene? Apa sampean ndek kene, Dik? Ya aku iki mendek kan mbak arek-arek, jare sampean dianu. Ya Cak kembot itu. Terus ya apa? Ya wis. Waduh. Lah iya. Kok film India Ci. Selamat nambah pacare hari. Waduh. Iso ae. Tuh awak kabeh lemes. Hei, apa kon? Hei. Lapo buke Faris iku? Kon Lapo deh kene kon delok waduh sekali ngono. Iku delok nang film India, delok nang. Mana bapakku wis. Bapak yang datang. Ayo nyekel cak gembot kok ono cak gembote banyak kali arek ku lho. Ayo itu arek ini. Lho, iya mbek cak gembot. Ayo caken arek ayo nyekel cak gembot ae. Cak wis lapo sih. Salah iya wis ayo sih. Aku wis arek nomes. Wis kene Kurang ajar ya. Ada asmara di kono wis. Pakai asmara yo opo? cak sampean lho lapo sih. Lah kendaan to arek kon ngewedhet apa kendaan e. Wedhuse mek gak meteng-meteng lho. Sampean iri aja. Yo gak iri ngono, wong jae kerja yo kerja wae kendaan yo kendaan kak. Kendaan tok wedhuse mek lho nang ndi wedhusku mek ilang kabeh. Karo wayang ngono berarti. Iya. Ya wis ngene lho, Cak. Wis jarno wis. Faris yo mumpung duwe kenalan ndek kene wong jenenge wong ado. Apa meneh sarek enom, wis umum ngono wis wajar jaman saiki ku.
Ya wis. Tak jaro wis cek pacaran cek duwe gendaan maneh wis cerah rapi lek perlu. Ayo mendem sih lho. Mendem Iki apa? lho mendem es teler itu. Oh, gendeng ngono mendeman Mas Teler sak boleh wis aku. Oh, ora adem Mas Teler. Kowe tambah dhewe wis. Saya mulai ae. Tak cekel, tak kira nyekel maling ya. Cek ini lu ceritanya. Cuk aku ngelek. Ketok iki apa? Angel mas. Teknik. Action. Ayo, aku aja ngomong. Training greget. Action. Salah paham wingi jak Bang. Nah. Senang. Salah paham wingi jak Bang. Wingi aku tidak ngomong-ngomong. Delok nah. Action. Loh, Mas Fari sama apa? Oh, Kanan lapo, Pak? Mbak.